Pak, iki perjalanan kapan mudune? Lombok, jajal teko mabur. Bur mabur, iki pirang jam mana ya teko nih? Paling sak jam meneh. Duh, kok suwe sih? Riko kan pesawat. Yo, pesawat-pesawat ngene adohe jarak tempuhe. Kan pulaue anyar, dadi ya tambah adoh. Iya sih. Pak, sik jam siji maneh. 1 jam maneh, he. Nah, kuwi maksude.